kate Banyuwangi yo. Apik rek, Indonesia rek. Cah kene. Indonesia rek, apik rek. Apik rek, Indonesia rek. Sama kae. Indonesia. Oleh. Aku ora kenal pemain Jepang, pokoknya aku sing menang tak gawe. Pelanggaran. Yo, sampean kuwi lho. Ya ora, Pak. Loh, yo toh pelanggaran sampean kok. Masa? Heeh. Buan dari siapa tuh, Pak? Kevin D. Kevin D kayak. Yes! Asik. Kang. Yes! 5.000. Kang. Wih, Asik. Mas. kopi. Mas, Sik. Mas. Dulu, Mbak. Napa, Mbak? Bulurah. Lurah. Wonten napa, Bu? Kopi. Pesan apa ke mau? Sampean? Heh? Pesan apa? Sembarang mulai sing ngomong aku ora digubris kok malah sing ngomong kene. Mas, Lah, sampean kaya demit lho marane. sampean pesen apa? Kopi. Sampean pesen apa? Kopi. Aku susu ae. Susu. Kopi ini entek, Mas. Loh, ngono ku lho wayah aku tak omongi. Kopi ini entek. Lah susune sik isik. Lha kuwi? Ndi? Kuwi. Kuwi bungkus tok. Saya yang ngenteni saya sak mainan. Loh. Eh? Tuku iki, tuku. Tumbas. Aku gak serbakul Mas dino iki. Lah nyapa iki kok gawe ngene iki lho? Terus gunane apa lek ora dodol? Pameran. Paham sampean? Pameran iki. Sepurane Mas, iki Mas. Dilu. Sampean golek toko liya gak iso ya? Golek. Angkringan hae saiki wis cabange akeh saiki. Oke Mas masalahe. Sampean golek ndi ana saiki sak Indonesia. Ngene lho Kang, ya sepurane lho. Aku meng rene iki bagi wektu lho. Iki metu karo iki lek sampe konangan bojoku mangkane ora sah nendi-nendi aku tak tuku ning kene ae. Sampean anu ya ndlik-ndlik ya. Piye? Lah kok ketok. Duh. Ayo. Ya jare delik. Delik-delik ning bojone, ora ning delik kene. Nah, ngono ku. Oh, sampean delik ning bojone. Heeh. Wis kecekel burung. Yo. Aja Aja sampai. sampe. Lho, yo tak omongane lho. Piye to iki jane? Aja. Sampeyan Sampean kopi ya, kopi. meneng kok. Kopi. Kopi. Panas apa anu tak grab nih sik. Lho, piye to iki dodol apa ora lho? Iki piye to Mas? Lho sampean kuwi lho. Sepenting kopi to. Heeh. Engko tak ikuno sik. Tak grab nih Mas. Online sik. Iki gak tak dol Mas, sumpah iki pesenane wong-wong kok. Lah terus nyapa adek ngene iki lara kok dol. Lah sampean malah rusak kuwi lho. Rokokku rusak. Matane. Lah, Wis merusuk. Nah, lek ngono kan yo tandang to jane. Wong tuku kok yo Iya. ngene lho, Pak. Lho, ngene iki lho. Lah. Oh iya. Uwek pekok. Sorry. Lah, Monggo Mas. Monggo benar. Anu gak ya? Lho, mengke kon ngalih saiki kon pinarak. Sing genah sing. Sida tuku apa ora Tuku jane? ora. Ya tuku. Sampeyan tak kandakno lurah lho. Lha iki lurane kae. Aku lurae. Lah ki engko tak kandakno sampean dhewe. Mas apa? Kopi. kopi Kopi panggah. 2. Iki susu. Susu. Kopi susu. Anu, Anu berarti jadi engko sampean saring dhewe ya. Piye to? Kene nek kopi susu campur dadi siji. Nanti sampean pilih dhewe gak iso ya? apa dadi dipisah dhewe. Bisa lho Mas. Piye? Golek warung liyane aja ning kene lho mosok Yo ngene. mau Wis tak kadung. golek liyane. Lho, ora maksudnya mumpung. Sik to, Pak, wis kadung ning kene iki lho, Pak. Lah piye ta? Lah iki kok urusanku iki. Iki penting aku wis menang sik. Yo, Jepang menang kowe. Lah oke. Kopi Mas. Kopi, umume kopi kok dadak ngecam. Lah iya Mas teh susune kene, kopine kene. Nah. Yo aku. Dadi sing putih kene sing ngirim sampean. Ya kene. Ra ngerti. Dicampur apa dhewe-dhewe? Lho, piye nek iki? Mas itu piye ta? Kopi yo. Kopi karo gula terus dicor banyu panas diombe. Lah sampean lek iso dhewe nyampurake Lah, dhewe. kowe dhewe nyapa? Aku lho sik main. Salah. Wis Aku rasa lho sik main dicerane. PS sampean ra nyapu gede pinter wis ana. Salahe kok dodol nek wong tuku ya didoli. Sing dodol sapa Mas? Aku ning kene mung pameran. Tapi ya ora apa-apa tak gakne Mas. Nah. Iki khusus dina iki karena hari ini ulang tahunnya Selendem. Mas bayari lho aku. Yo no. Masa yo kelaget sak ngono mbiyane ket mangawan aku sing bayari. Yo piye kan ulang tahunmu? Ulang tahun tapi bonku Ya iku gampang dipotong. Gekno kopi sik.
Wong sak mono mbane paling teko yo mek loro iki. Oh gak, ket mau wah Mas. Lu mau akeh. Basah. Lah iki terus cacah ditinggal magriban iki mau terus. Monggo. Aku ikutan dhewe. Mana Mas? Tuku apa ora? Tuku apa ora? Sing ndi? Iki lho sing gratis iki. Tawa tok. Oh, iki ta. Iya, sing gratis kuwi Mas, tapi dilat. Jerone tuku. Dadi dilat tok. Lho sing penting ro rasane lho, Mas. Sampeyan tahu rokok HS urung? Urung. Ya, Kira iki tenan Mas. Jaluk ya. Kowe iki jane menungso udu kowe iki asine. Lha kowe iso njaluk iki lho. Mang, tawa-tawa. Ya, rokokan sik. Bos guntinge nek ndi, Bos? Lho, iki Mas, aku njaluk tolong sampean metu sik tukokno gunting. Tukokno gunting, Mas. Guys, Rene ki tuku. Disuwek lho. Oh, suwek. suwe iso to. Ya iso apa ora? Sing ndi sing disuwek? Iki to. Iki lho. Aja. Jare ratek kanggo ning bojone cangkeme kuwi. Aja ngono. Masalah sampean selintutan, Mas. Aku iro. Iki sapa? Iki teko pelosok digital. Terima kasih. Ngono, Mas. Oh, lek perkolo iki to. Berdolo. Kalau itu masuk. Iki ronde. Berdolo. Iki lho jenenge sing Bardolo. lah Bardolo. Bardolo lah adik Iva iki dadi Lurah. lurah. Wah, luar biasa. Tepuk tangannya mana to, Cok? Kanca. Tepuk tangan yo. Ben rame lho. Kaya ngoploki doro e. Lho ya. Digital iki. Mana? Ngene iki biasa cel aku. Ngono ya, Pak? Iki kok muncul. Saiki ki muncul iki ya. Wes iki tak time iki keranjingan kok. Batengku ndampan parane nang motor ki apa beh. Aku Kowe njaluk sing piye ta? ngalami laga iki aku, Cil. Ora nyo. Gat. Kowe korek liyan-liyan to. Hah? Rek liyane digawa Pak Oka. Iya ya. Iki lho. Kuwi lho banyu. Wis to Bu aja ngono to, beh. Duwe menek nggarap aku kok. Lah piye wong sing unik kuwi sampean tok. Sing ngene iki awakmu. Sing iso diakali yo sampean tok. Ngene lho ki mung tak pengin lek metu aja bengi-bengi. Aku wis bojoku loro, lek sampe konangan piye panggang ngengkel jak metu bengi kok. Wah, ceritane kowe bojomu loro. Iya dong, makane wong elek ireng ini tapi Gak, tapi Ya pancen yo ireng. emang kuwi sing viral kan kuwi to, Pak. Kowe bojomu loro. heeh. Terus saiki cerita sing saiki kan kuwi kene karo kene to. Kowe cara wah, Sing nguber iki. Enggak. Raimu iki. Asline Iya. kenyataane gak ngono. Asline Iya. iki kenyataane Pak Bardolo sing nguber aku. Cuma Lah, iki digane film. film. Sing aku sing nguber Pak Bardolo. Awakmu lek dingi muni ndak ngono mosok enek iki. Lha nyapa? Ora mesti kan. Kenyataane iki gak ngono lho. Tenane lho Pak, cara wong pemikiran awam ya mesti otomatis kowe sing gendeng ta. Heeh. Pikiran awam. Saking ini yang sangat luar biasa kuwi anu ya Mas. Pelosok digital iki nyapa kok jenenge pelosok digital iki sebabnya nyapa? Gunung omahku. Sono main ta? Anu, tulung aku. Tulung aku iki ndi? Sendang ketuya. Wah, desa Mas. Ora mek trimo desa tak mung ning gunung. Desa. Tenan sumpah desa aku pernah tahu ngono. Desa, Pak. Oh, Mas yo nganu kan tapi cedak karo kayangan Salendra Bawono, Pak. Mosok. Panggone dhuwur lho, Sik Pak. to, iki kata-kata apa lho iki? Lah sampean omahe ndi? Gunung to. Oh. Lah yo munggah sithik kuwi wis teko kayangan kuwi. Kayangan Kenal, mondo Pak. montok kuwi ta? Mondo. Oh. Nah, tapi anu ya, emang asli jenenge pelosok digital iki emang bener-bener dari uang gunung. Wong gunung mangkane tak jenenge plosok, terus digital ki ya melok alure zaman saiki kan era digital. Tapi sebelum sampean berkecimpung ning kuwi apa, Mas? Tok piring aku. Tok piring sendok keliling. Ngono ya, Pak. Tok piring sendok mubeng boys. Berarti tok piring sing krek. Iya, heeh. Gek sing biyen kae ning kene kae. Tapi aku ora maling. Lah kok Anak piring ilang utawa anak ompreng du aku kae. Aku asli tok piring asli ya. Oh. Mari kuwi terus toke dadi musisi aku, Cik. Musisi, Pak. Heeh. iso e. Apa, Pak, ki, Pak? Aku sekali alat musik kae ndek enek sing ndak iso aku. Lah tidak meyakinkan ngono wajahe Alah sampean. domongi tapi mrangkul tok ora Ora main. ngoprasene ndak iso. Ora iso ngomprasek deh, Pak. Aku masih ngono ya iso Pak nyekel kuwi. Nah, Ya iki apa, Pak? Hah? Ngono kuwi iku ibot. Bener. Lho, kate ora ana apa-apane langsung bener iki. Bener. Ya tak
tak kayak bener. Kuwi gak tukang pijet ta biasane? Gak, aku gak kayak kuwi. Ngene iki pijet. Gak sir. Ngene iki apa ngene iki? Gak sir aku. Gak sih. Ukur-ukur ngono, Pak. Gak sir. Gak sir. Masa ora banyol? Gak. Tapi kok ya, Pak? Iya, heeh, terus mari kuwi kan tukang nyebuli uluh lho. Ngerti uluh ora ning kene apa jenenge uluh? Pring. Ah. Cilik tapi pring cilik. Oh, sampean penyulang. Suling. Iya, penyuling. Suling ya, Mas? Iya, suling. Berarti kan nek suling, Git? Wah. Tanggap aku biyen adoh-adoh Cil, tenan. Masa, Pak? Wis pokoke ndak tau Luar leren. kotanan berarti. Jelek sulingnya. Mesti tanggalane adoh sampai tanggal 1 sampai Sulingnya ngene ya? Oh, gak enak. Jadi kira-kira Mas. Nak iso nyuling, biasane kuwi suarane apik, Pak. Soale Ya. napase landung. Iya. lek masalah suara ora iso diragukan aku lek lomba sak time kene kabeh sak desa kene aku wani. Suling ya, Pak? Tapi suling piring apa sing suling miring ya? Lah suling ini iso? Niki Ora iso. coba iki. Jare raimu suling. Biasan ngono ra Kuwi iso. kudune all-round. Lek ngene iki kepenakan iki janji enek abape muni lek sing suling ngene kan lek ora iso ora muni kae. Oh iya. Dadi keunggulane Bardolo iki kadang ya jerek tukang sebul ki ya asine tukang suling. Oh, emang biyen musisi. Musisi. Berarti Suling, cangkeme Pak. apik, Pak. Ya iki cangkeme apik bisa iki. Alat musik paling larang tabuhe ya mediane tukang suling ora enek. Kuwi gawane Gusti Allah. Lek liyane umpama gawe gitar, keyboard ngono kan karek mijeti alate. Lek iki alate Rambemu tangan ya gawe Gusti Allah. Lha kan ana tangan tukang keyboard nggih ndas iki masamu. Tapi iya jane. Lah iya kabeh kan Gusti Allah. Gaduk-gaduk Gaduk-gaduk karo sirah. Tapi jedek ambekan lho. Oh iya. Lah cedek ambekan memang cedek ambekan. Coba. Coba sak. Wis iso. Wis iso. Pinter berarti. Pinter. Takoni kowe pinter. Gumun urung lagu langsung dangdut lho idaman lho langsungan. Apa kuwi? Lagu apa lho ki? Idaman Pak ki mau Pak. Iki lho urung diapa-apane kok jaman. Lho berarti kowe cara berkesenianmu sik ndek. Kurang, kowe kurang. Lah kok malah aku sing kenek to. Lah iya, Ndek, gantian. Idaman iki. Pelosok digital lho Pak. Bardolo. Tapi aslinya jenenge Bardolo emang. Imam. Jenengan. Gopur apa imam? Iku kok ning YouTube ana ning Bardolo. Jenengmu gopur apa imam? Pokoke sing ning ngarepe Paluyo saiki. Pak Luyo. Lah ya. Sing ngarepe jenenge Gopur ngono lho kae. Masa jenenge imam Pak? Asli jenenge Lah kok gak mencerminkan imam ngono. Imam asline Sulio. Sik jenengmu kelem KTP-mu piro dadane iki Pak? Sing ngebom Bali termasuk awakmu alias tok. Ora, asli jenenge aku Edi. Asli KTP Edi. Tapi kan Aku njaluk tolong gak percaya wis. Aku teko Iva asli omahe ndi lho? Cahyu. Pangurjo. Pangurjo iki lho tanggoku. Tanggoku bojoku sih. Lah gerayu mbok akoni tonggo, akoni Tanggoku badan atau sampean? Pangurjone ndi? Kali Tengah. Kali Tengah. Iki yo wong loro ki desa kabeh tak akoni tenan. Berarti awakmu Ya termasuk jodoh ki Iya, ya ngono jodoh, kuwi ya. ya jodoh. Makane yo Enggak percaya karo kamu. Kowe jenengmu akeh kok. Enggak percaya aku tenan. Ya udah. Sumpah ora percaya karo Iva ora percaya. Lah Iva aku sik sering ketemu karena nyanyi, dangdut, nyinden, sosok karo aku nek guyon maton kalau pas event-event tertentu. Aku roh lah awakmu Pak, aku sing gak roh. Iva, awakmu sampean ngece iki lho. Kok iso awakmu sing ora ngerti. Mosok yo ora ngerti Kang Bardolo. ya roh Pak. Tapi maksudnya ke masalah jenenge diulah-ulih malah aku ora percaya saiki pisan. yo asli Bardolo lah. Gak iso imam. Dari Waluyo. Suliono. Suliono. Terus kari-kari kok Edi. Wis sing ndi sing Sing bener? ndi ya bener. Jemno KTP ku Kang. Kok terus menyerah kuwi lho. Wong yo wis ngerti nak. Aku sing pengen tekoki kan lah Iva masuke berarti tahun piro? Pelosok digital mulai tahun piro? Berdiri pokoknya 4 tahun berjalan berarti sekitar 2001. 2021. 2021. 2021 maksudnya. Cangkeme wong cangkem bosok ya ngene. 2001 aku rong 2021. 21, heeh. Berarti Covid. Covid. Lah nyapa kok sampean milih pas Covid lho? Toh anggapan ra payu, iya toh. Iya. Akhirnya ya guyon-guyonan ngono kuwi. Anu ta. Ki guyonan tapi di video kok jajal diupload ning
YouTube. ning YouTube. Nah, akhirnya tenan kayak video ngangge HP. Zaman semono tak tripod. Lah mari kuwi dipasang-pasang dhewe, adegan dhewe, dikat-kat dhewe zaman semono. Sampeyan dhewe sing nonton. Sampan dhewe pokoke wis intine jenenge wis alat ya apa Sakcukupe eneke ya? sak cukupe sing penting iso enek gambare diupload ngono. Dadi kadang ning jero HP ngono ki nggone mlurik ning poncot ngono, Cel. Kene iki pewadang ora enek apa-apa. Lah ora enek sing nunggu kok kamerane HP kuwi. Dadi yo kadang mlurik ning pojokan wis panggah diupload ora apa-apa. Pertama kali ya. Ketok lucune malahan wong ndek eneng kok Iya ning gambare. Iya apa iki. Iki apa iki? Iki perlu dicontoh konten-konten kreator yang masih pertama ngonten iki pokoknya aja nganti awake dhewe iki patah semangat ya, Pak. Iya, betul. Malah patahnya, Pak. Tugel. Lah, Tugel. tugel pokoknya aja nganti patah semangat. Dadi semangatnya aja nganti kendo. Ngene kan, Kendo. Pak, ya? Berarti pertama gitu ya. Tahun 2021. Selikur. Biyen sing viral apa? Sing lagi booming biyen. Biyen Pelosok digital itu. zamane Bu Guru. Oh, sing pelakor iku ya. Aku disuwuneni guru sak Tulung Agung aku. Seorang Bu Guru itu seorang guru itu tidak boleh jadi pelakor. Ngono. Akhirnya tak rabek nih, Cil. Iya lho. Lakone terus mbok gawe Bila lakone rabi iki perkara nek disereni guru. Heeh. Iya, Ya, masalah bar rabi yang gemu selesai urung. Masa? Lah, ternyata seorang PNS kuwi ndak oleh dipoligami. Bosok neh kowe aku ngono. Mari bar dirabekne seorang PNS guru dan sebagainya kuwi Ya, ndak bener. oleh dipoligami. Akhirnya? Bosok. Akhirnya Metu. guru honorer. Ngono, mangga diatur sampe iso tampil. Ya toh? Bar mari kuwi bar tarabekne terus dereke ndak oleh dipoligami kuwi Ya, bener. honorer wis aman wisan. Jadi ceritane dhisik wong ya ben goleki ora Oh, tapi klarifikasi dan kamu. Bangga. Sempat klarifikasi. sempat terus pada Maaf. akhirnya para guru tersebut dukung ampreh dadi apike esuk piye. Oh ya. termasuk kreatif loh Pak Dek, Pak. Ya kepepet, Pak. Kebutuhan. Ya ora, tapi tetep kreatif. Pinter. Jadi Otak-atik lakon kuwi dadi kaya gawe lakon ngene piye amri. susu, Tem. Hah? Susu. Susune teh, Pak. Iki bakul apa? Iki susu jahe. Susu sepat iki anyar iki. Susu anyar. Emang ngono kuwi ya, kuwi mboyo lali ya. Oh, bening ngene iki to ya, An? Iya. Heeh, susune saiki Kaya teh, tapi nek diombe Susu. susu kuwi. kuwi susu tarik. Sesuk ditulisnya lho, Mas. Iki susu ngene lho. Ya ora usah ditulisi ketemplekne ne BH. Kok sik to? Kok iso templekne ning nggon kuwi. Nanti badan hukum ngono apa? Terus awakmu akhirnya aja diombe sik, aja diombe. Aku tak takon sik. Terus aku kan anu ki, cara pikir aku kan kowe klarifikasi, Pak. Heeh. Mari ngono terus guru-guru kuwi terus akhirnya ngobrol-ngobrol. Ngobrol terus akhirnya piye anu Pak Bar besok akhirnya setiap film setiap hiburan itu endingnya mesti sesuai jenengan tonton mawon. Lah pada akhirnya guru-guru kan delok. Pinter marketing. Awal mulanya ya kuwi. Piye carane ben guru-guru ki ndelok. Nah, endingnya sok mesti sesuai anu Pak Bu ngapuntene. Setiap film niku endingnya mesti walaupun dari apa jenenge kolosal terus FTV drama-drama cinta-cintaan endingnya serinya mesti apik ki menang. Iya. Akhirnya ndelok sampai saiki. Sampai saiki. Oh, berarti pengikutnya guru-guru niku. Ya ora guru, tok. maksudnya kan karena keviralannya itu. Dari guru itu sekarang guru-guru mengikuti itu juga. Jadi akhirnya terus nonton pelosok digital Pelosok itu. digital. Dan Marketing sekarang ini saiki pemain cah piro? 8 8. dari semua kan Termasuk Iva? Heeh, 8. Aku kan perane loro. Sitok itu wae, sitok enom iki. Lha kok iso Mas? Oh, 2 peranan. 2 peran. Sing tuwek dadi sapa iki bapakmu? Mbah Sentot ora. Pak Sentot. Heeh. Contohnya piye contohnya? Contone piye? Maksudnya piye? Ngomong. Macake piye macake? Macake ya brengos putih, alis putih, terus ngangge blangkon, terus nggawe Kuwi apa? demang. Dik kono dadi apa? Dadi anu, wong tuwek bapake Sundari. Terus akhirnya Oh, iya. Sundari lunga, mari kuwi terus
Saiki njogo ning warung pekeh kuwi. Oh, Warung pekeh. warung pekeh. Ya ampun neh, iki kok jenenge warung pekeh iki lho. Api-api warung pekeh. Dadi warung kopi ki ning kono ki iso mekeh ngono. Iso. Mesti ngeres. Berarti sama ek ngono iki Pak. Mesti mekeh kuwi kata lain dari mekeh ki lek logikane kan mesti ngeres ngono. Yeah. Mekeh bakule. Yeah. Ternyata ndak ngono. Apa mekeh ki apa? Ya seancen arep nganu bakule kuwi. Oh. Kan mekeh ngene ngono ta Iya, jawane iya, iya. jeneng lek basa Tulungagung mekeh ngono. Tapi asline ndak ning kono. Jenenge mekeh ki nyeblakne sing barang clempet kuwi mang akhirnya dadi iso golek rezeki. Oh, dadi mek akeh kuwi lho Pak. Mek akeh. Jenenge mek akeh ki ampre warung kopi ki rame akeh piye akhirnya dijenengi warung Mek pekeh. akeh. Terus Oh, awal ceritane Bulurah masuk. Iki rada berat lho. Ora mesti ngene. Liyane kuwi pertanyaan ndak nek. Mistis. Ora mesti mlebune kan iki wis kowe loro iki. Heeh. Ceritamu kan bojomu loro. Bojo loro. Kok bisa cerita honorer masuk? terus kok mbok lebokne Bulurah. Iva iki yo. Mesti ceritane sing Ning jero ni. oh ning jerone langsung nah ya. Iya. Mesti ora dadak mulai awal mula kok kenal sing peran Bu Ya, kowe Lurah. mesti Nak kuwi kenal jelas toh. kenal ning kene to, ning guyon maton kene to. Kan aku sing Karo. Enggak. Pemane tanggapan ning Tulungagung ning Balirjo. Dek Iki kan Kauman. nyanyi ning kono. Oh, alah. Perjalanan iki musik. Mas Wanto. Nah, yo kono. Awal mulane Oh, berarti kowe kudune bayar royalti ning aku, Pak. Nah, kuwi lho. Duh, Piye? malah bayar mana? atik blok duit kok nang kene. Kene iki ngono kuwi, Pak. Oh, ngono. Berarti ceritanya pertama ndek kono kuwi ketemu. Nah. Oh iya, siap. Boleh jenenge silaturahmi koyo ngono. Nah, makane arep piye-piye seduluran iki Iya, panggah iya. nomor 1 lah. Kan tanggapan bengi kan ndak mulih to. Ya. Akhirnya kan Ning kono. heeh ning kono terus tak golek ning nggon ning kono ke Terus ngobrol-ngobrol. ngobrol-ngobrol sampai esuk, tapi yo mek ngobrol tok. Tenan. Asli. Mesti kae pas ngematne, pas nyanyi kae to, Pak. Wah, Tenan ora lo. Bas. Iki lho, singlenya gede. Oh, ngobrol. Nah, terus akhirnya yo njaluk nomor to badanku kok. Ki kok dijak main film dengan figuran ngene iki kok apik, pantes disawang ngono. Oke, kamu Nah, terus kuwi tak tarik, main film piye? Dadi apa? Zaman kuwi berjalan 1 bulan urung nemokne karakter sing pas. Karaktere seorang Ivai dadi apa? Dadi apa gitu ya? Bingung. Berarti pertama kali jadi apa dulu? biasa anu dadi geng kono. Geng. Geng-geng. Ora mesti dadi wanita. wanita Pemuda lah. Heeh, yo ora yo penggodane titik. Penggodane titik akhirnya ndelok tayangan kok biasa. Akhirnya nemu pikiran dadakne apa yo sing sekirane engko menuai konflik atau menuai Iya. pada akhirnya temu dadakne Bulurah. Oh, Bulurah. Bulurah. Terus masuknya Bulurah kuwi ya, Pak? Masuke terus dadi Bulurah. Lah perane sing abot. Maksudnya perannya sing apa? Siji, seorang Bulurah kan ya pejabat ya toh. Ya. Lah, loro. Kuwi iki penggane ngubrung barbardolo wae. Iki. Tapi asine gak ngono. Ya aku iki ngomongne ning Ning film. Menange dalang ngene iki lho, Iya. menange sutradara Kan sutradarane ngene iki. kene, Pak. Lah iya. Berarti sampean Sak penake. Heeh. anu pokoknya intine ngejar-ngejar iki lah cara wong. Ya. Cara menurutmu lak kowe sing delok piye, Pak? Nek aku mentol tak baca ae lho, Pak. Ya, ora. Tapi lirih ya baca aja banter-banter. Iki oleh diombe ora iki? Kak. Loh. Oh, kuat. Pak, wis tuku lho, Pak. Engko panas cangkeme rusak. Ora ngombe kuwi wis rusak kok. Oh iya. Yo ombene to. Lah iya to, kamu wae. Niku kopi susu Kopi sing susu, anyar. iki teh. Teh. Kene komplit, Pak. Mangke nak pengen susune tok, anu kopine diirikke. Lek kopine iki susune tak kowe dhewe. Sik, Kowe tahu kopi campur kecap? Jajalan. Pak. Kuwi menu opo neh to? Enak lho, Pak. Ndak aku. Ndak njajal sing aneh-aneh iki. Tenan dik enane wong ndi kae. Aku lho, Pak. Kok niki ireng kok? Karena kurang hitam, Cak. Ini tak kasih kecap manis. Dirasane ya enak, Pak. Jajalan enggak percaya. Percaya. Ya apa lho kowe Percaya ae. Iki tenan, Pak. Aku kok mesti umar bareng nganu ki ya. Leh ku golek pelanggan ku lho teko adoh. Lah kok kene diwenehi
menu sing aneh-aneh ta. Ya ngene iki lho senengane iki. Terus Kayak kepenaan dadi ora balik nganti saiki. Si sapa? Ya sing kae mbok wene kecap kae. Lah iya mate kan enak-enak Pak. Gak balik sampe teko omah mau mutah-mutah. lah iya perkarane ndak balik kuwi omong enak. Tapi kan aku pengen krungu kaya Iva kan otomatis masih berapa bulan nih? 1 tahun? Belum. Berapa Mana ya? bulan? 3, 4. 2 berjalan 3 ya. Heeh, 3 bulan. Ya luar biasa loh 3 bulan. Alhamdulillah kuwi nemokne karakter Bulurah akhirnya iso ditampa karo pemirsa. Ketika apa tem? Untuk Mbak Iva udah punya pacar apa sudah menikah apa gimana? Belum punya pacar, belum menikah. Belum punya pacar, belum menikah. Oke, saudara-saudara sekalian. Oke, piye? Izinkanlah saya Lah Allah. untuk memperkenalkan Oh, iya. Bulurah. Ngono lho. Tak kira. Mangsane. Iya iya, adeke wis ngono kuwi. Aku saiki wis lurus kok, Pak. Lurus wis gak tau apa. Wis gak neko-neko. Gak nabrak lurus tuh. Belas, Pak. Oh. Iki aku duwe ponakan selendem ijen matur nuwun. Bocah kok telat terus lah Mas. Terus Ya aja ngono lho, Pak. tak kira arep dilem. Loh, tapi kan dengan beberapa ketelatanku sampean oleh rezeki akeh to. Tuh. Lah aku kae lunga keri ya to, sampean ngenteni aku. Lah enek tamu teko Lampung, enek tamu teko Jakarta, enek tamu teko Semarang kae ngenteni sampean ki lho. Sing ndi? Sing biyen kae lho. Aneng apa ora? Ngipi dibayar. Lah. Allah. Lah aku ngrungokne sampe Tak mripat. pada ya, Pak. Itu selain ini di apa channel ini, selain syuting buat film, kegiatan di luar. Nyanyi. Nyanyi tok. Nyanyi wis Campur sari. Iya. Ya Campur campur sari, sari, dangdut. Ya nenek, pokoknya khusus Siva aja salah kan. Lah aku. Orang. Gak sampean kuwi aku tidak berminat belas aku. Tidak Apa? Wacanan kan tulisan kan. Untuk Mbak Iva, Itu bisa. pernah ketemu fan yang gemes pada Bulurah ya? pernah. Pernah. Pernah? Pernah. Ning ndi? Tanggapan biasa. Pas tanggapan. Heeh. Kuwi kan ero ki lek sampean biasa dadi lurah. Terus macak ngono kuwi, terus piye ngono kuwi? Gemese piye? Sik tau sing horor banget ndak? Sampai dituku apa? Oh diamploki ngono maksudnya. Apa Sampai nganti- kowe sampai dituku wis nyo nyanyi. Tak kei 10 juta nyanyi 3 wulan. Gosek lho, Pak. Kok sawi ra. Ya paling gak ki 10 juta nggo Bulurah. Oh iya, ngono kuwi tak omah sing ngene, sing ngeri lah cara wong Apa sampean kok mungkin- sampai risih ngono pernah enggak? Apa mungkin diseweneni mak-mak ngono kuwi? Ya banyak sih. Pas nyanyi Heeh. ceritane piye, Pak? Ya ceritanya enak sing ngambung. Momentum ngambung ngono lho. Mulai cerah aku. Nyapel sampean kok iso. Oh coba. Sampean aja mendem sik lho. Ora. Engko terus diomongi mau mendem Sampai sampai lho, iki yang sewu lho, ngambung. bukan nyanyi terus ning apa paling ya wong mendem ngesul-ngesul juga sampai ngene itu sampean mbok tapo ngono sampai geger berarti itu pasti. Ya, heeh. Oh iya. ta. Lah aku Aku tak mendem nangis lah. aku. Nangis. Nangis mana njaluk neh apa? Jelas. Nangis ya jelas jaluk balik, orang jaluk nang Oh njaluk maksudnya. balik. Maksudnya ki nek ngambung ki aja nek kono lho Lah. maksudku. Tuh. Anu, Pak, kalau ning jeding dilak ya melu. Iya. Ngawur. Lah iki yo ngono. Karena ini cuma peran aja loh ya. Peran. Peran dari Bulurah bahwasanya Iva itu emang nyanyi ning dangdut soalnya air dhewe kan ngono kuwi ya piye ya. Karena itu jane ya kalau dilihat dipandang Dek kan ya enggak etis, Pak. Tidak etis. Wong mendem ambek iki kita enggak ngobrol nih, kita enggak suka dengan peminum tapi mendem ning dhuwur terus akhirnya ngerusak pementasan itu menurut saya kurang enak gitu loh. Iki Betul. karya gitu loh. Betul. Ya kita lihat nonton, enak lasir mendem ya ning pojokan lah. Engko nek kemen-temen yo turu lah. Ya, turu ya ora apa-apa. Soalnya tujuannya mungkin musisi penyanyi kan menghibur. Betul. Jangan dicampuri dengan apa kotor-kotoran sing kaya kasarane sing berbuat tidak senonoh kan ndak baik. Ya. Kita itu tujuan untuk menghibur sampean-sampean kabeh. Oke. Terus Iva lebih suka peran dadi lurah apa nyanyi asli? Dua-duanya. Suka semua. Oh, berarti ya dia emang seneng berkesenian ya. Mulai kecil berarti ya. Enggak.
mulai umur piro sama nyanyi? Aku nyanyi 2022. Ya, Covid nih. Mari Covid. Sing diingi. Nyanyi. 2022. Pertama nyanyi sapa sing ngejak? Sapa melok sapa? Mari Mas Budaya. Enggak. Anak ya mana? Enek mari Mas Budaya urung ngerti Ora sampean. percaya. Iki Ipa pecah kono. Pak, enek campur sari jenenge Mari Mas Budaya ora? Enak. Mari Mas Budaya iya. Sesuk gawe jas jus. Ora Iki percaya. ora kowe. percaya sampean arep gawe ye ben dikekne jeneng iki. Kuwi sing jenenge aku. Mari. Yalah, kok iya mari. Maksudnya ki mari Mas, ngono ora kok jajus, mari Mas. Aku ya gawe jas jus budaya. Iki tenan, Pak. Yo. Moro ning omah jenenge Pak Karim ya. Heeh. Ketuane ngantuk-ngantuk. Kowe tak tiritani tenan. Oh, iki piye ya? Ngantuk-ngantuk. Oh, iso Aku mari, Mas. ngantuk-ngantuk tangi turu to. Hmm. Teko. Mas Persil. Aku iki nggih campur sari. Jenenge apa ya, Mas? Lah sampean pengen jeneng apa to, Pak? Jeneng dawa apa jeneng cekak? Wis to pokoke sampean sing jenenge mesti laris. Aku meneng lho jenenge tas tangi turu to. Terus tak tekokne sampean butuh jeneng sing abot apa sing seger aku. Lah sing seger mawon, Mas. Terus tak jenenge sik belum malam badok kowe gimana iki. Diceritani. Ya diulung. Ya dilek. Jadi Nah, mari ngono terus tak omongi. Kuwi butuh jeneng sing abot apa sing seger? Sing seger mawon. Ya tak jenenge Mari Mas Budaya. Niku seger. Oh nggih sae niku. Kok yo gelem ngono lho maksudnya iki. sampean Kita guyu. kita Laris lho kuwi. laris. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Heeh. Jenenge Mari Mas Budaya. Bendina lho wonge rene ben 2 minggu pisan nggomoni rokok HS iki. Oh, iya iya. Aku lek anu ya gawe jas jus apa-apa ngono. Sementing laris. Iya, iya, Itu bener. wis tok, laris. Tinggal minum. Pertama kali ikut siapa? Ya pertama kali Ikut nyanyi. Campur sari Asta Brata. Asta Ikut Brata rumah. Kidul. Heeh. Sing penyanyi nu Wake. wae kuwi. Kok ngerti to? Lah aku yang berang kidul lan cedak medeke kok. Bojoku kan kono. Kuwi penyanyine lak rasane nek 15, 12, Ya 12, 12. 13 penyanyi, Pak. Sanene. Mari Mas Budaya 13 saiki. Nek nanti 15 terus dipotong dadi 13. Sing loro Kenapa? Kenapa? anu nglakoni gas LPG. Oh, alah. Kak. Tak kira kena ambil jeneng. Kena ambil. Enggak. Ngono, Pak. Kowe sira kok, ya. Mari. Jatah gelem? Jatah jotos. Gelem? Sik jadahe arep tapi njotose piye? Lho ora. Iki kan ngene to, Pak. Kan beda lah pakmu nggone lek jatah bakar. Heeh. Kuwi bakar lek iki jadi jatah jotos. Piye carane? Oh. Pak, joko rusak, Pak. Pinganane wis ra balik. Iki Tapi mosok seneng aku ngono, Pak. Wong beda-beda lho, Pak. Heeh. Wong mangan jatah, aku senengane jatah tak jatah sisik ben padet engko to dipangan. Panganan dhewe tapi. Iya. Iya. kenyil-kenyil, Pak. Yo kenyil tatu yo tumpukane wis malih padet tok. Lah iya, jenenge jatah. Jajal ye, tak jotosne. Ndak aku tak njotos dhewe. Asta Brata mulainya. Akhirnya terus cocok Mas Bardolo terus kowe ngrayune piye pertama? Ben gelem melok main film itu. Gile. Kan enggak tampil film. Kilo. Kok wis kuweri sik ta? Aku wedi aku ndredeg lah sekarang. Bapakno apik ceritane iki. Heeh. Piye, Pak? Sawayah-wayah ceritamu belok terus tak tunyuk ngono ya. Ndak sedo. Piye, Pak? Sik ditakoni pengen jujur apa pengen ngapusi? Aku lho. Pengen Ya jujur apa? jujur apa? Lho engko masyarakat ki ben ro kowe ki asline piye ketemune. Cetakno tak mulai dhisik. Ditakno. Kang ya, kau apa? Tak karo bakal. Aja kok jotos ya. Ora. Enggak. Ini. Kan aku ki njaluk nomere ya to. Iya. Nah, mari kuwi tak WA. Mbak, salam kenal nggih saking kula Imam. Aku kan ngono. Imam apa gopur? Panggah Imam Gopur ngarepe Imam ae, Mas. Wedi. Ndak, iki tenan. Ya terus. Enggak kuwi lho godhong nyapa. Piye Mas? Main film sampean iso. Bah, aku ndak iso lho lek ora diwarai. Nah, akhirnya kan timbul cara anune komunikasi. Nah, akhirnya ya ora apa-apa sing penting sitok kuncine sampean niat belajar. Nah, sing penting gelem belajar. Kan kok guru belajar. Aku situ jilat iki apa ora? Ya, mana? Iki lho ceritane. Oh.
Mari kuwi terus yo njajal ae lah anu di syuting. Terus kapan isane? Lah teko dok anak telepon teko. Kling ngono ya. Oh kae ya. Anu ki di kontrak piye? Ngono. Setahun. Nah, iki masalah kontrak dhisik. Nah, urung syutingan sik kontrak. Ayo ngontrak kowe. Piye? 50. Piye to iki gedhen kok. Lang. 50.000. Lah, Pak, saya tahu, Pak. 50 juta. Oh iya, kok saya tahu, Pak. Itu dari tim pelosok digital itu ya? Iya. Terus akhirnya iki njaluk tambah. Soalnya kok 50 lah setahun. Njaluk tambah ijian. Njaluk tambah Bener no. Ngenyang, bener Ngenyang, artis. oh. Talent. Artis si Marimas Tata Batal. Talent. Lah. Akhirnya njaluk tambah 5 juta. Berarti 55. 55. Oke. Nah, ACC. ACC deal. Lah, pada akhirnya ya oke wis berjalan ngene iki. Sampai njaluk tambah kok yo kur 5 juta kuwi. Aku ki demenku ya kuwi, budget njaluk tambah 10 apa 20 apa piye 5 juta. Njaluk tambah aku 100. Iya sesuk njaluk tambah Sing aku selawe. 100. Ora iso. Sing selawe aku. Kok rono Mas. Kok rono net. Iki Nek emang karo dhuwit apa Uteke politik duwe, Pak. Beda karo aku. Nek sampean apa? Perencanaan. Cara ngene iki aku ngene merencanakan bahwasanya koyo aku ngene iki saiki koyo ngene iki. Heeh. PS Box. Heeh. Iki mape tak gencar Tulungagung. Iki tak kon main PS, Pak. Lho. Piye to iki? Lah apa? Ndak nyambut gawe. Ora, Sepenting fresh. penting press, Pak. Fresh lek keluargane keluhan. Loh, PS sing penting. PS, Pak. Kuwi dibadok lek no. Iya. Yes ngene iki, Pak. Aku pengen iki ngetokne PS iki wilayah Blitar, Karesidenan Kediri. Berarti Blitar, Tulungagung, Kediri. Malang, Kediri. Malang beda, Pak. Oh, Wilayahnya. Desa ya kowe kok ora ro. gunung. Ora nek tenan desa gunung. Iki PS ki dadi tiga cangkruk-cangkrukan karo ngerokok HS, main PS, PS. awak lebih sukses. Oke. Ora kok nek oleh aku. Oleh. Lah iki los. Tapi aja mek sing iki to njajal sing Iya, kuwi. iya. Iki sing ndi? Sing iki. Nah. Ya, ora Bagi wae tutu. Iki panggah iki ae duwen aku. Jadi awake dhewe Iki kekadangan kuwi rokok-rokokan luwih penak karo nuwun sewu. sapa neh Rebel ban. Tak jedor, tak jedor, tak jedor. dar. Ada berdolo. Betul, Pak. Rebel ban enten pundi? Teng mriko no perapatan. Sampeyan demek niki. Rodok niki sing wingking. Bocor mboten, Mas? Waduh, duh. Bane sampean iki, Pak. Gak kempos, tak kempose sik anu. Hei, wong edan. Iya to, Pak? Wah, ora kempos ngono. Ora kempos, malah bisa kempos. atos ngono. Rebel ban engko pegawe apa jajal ora tak bocorne. Iku lho sakne. Gedeng, wong gedeng. Pak. Ojo, Pak. Kene. Iki lagi bar ditambal ndek ingi. Tambah nek iki. Seneni Pak B sampean kok. Besok apa lho ki motorku kok. Oh iya. Iki montore bakul tahu tek ya to. Lho, apik. Oh, jebule nek toilete. Lah ya tengah batin ku arep tekok ku apa lah. Payah sing anu krasa kuwi terus yo ngendok ning kono. Iya. Aku ya Allah. Ayo ki budal. Nyapa neh? Tanggapan wayang wong. Ora ngono. Ora ning wayang kulit, ora ning dangdutan, ora ning campur sari Campur kok. sari ge mau bolak-balik Ngejak Gatut kocok Gatut. gocok. Iki Pak Minto sing jalu. Nyapa lho macak dalang barang. Nyapo. Lah nyapo kok maca anu we. Mbos pokok poe aku ning dinding nek dalang. Lakone apa? Gatut kocok gandrung. Tugasmu iki lho dadi sales iki nyapa kok iso malah macak dalang ngono. Ya lawan nyales bengi dalang aku. Lho umpama dalang rokok HS ini terus piye? Lah piye to wong kene iki ngambi HS to. Umpama wayange rokok. Wayang Heeh. rokok. Iki momo iki. Ngene Suluk. ya. Umpama menika to warnane HS filter badhe medal wonten ing Pasilan pas 12 cacahe. Iya. Kepapat fresh mint. Iya. Kali purple. Iya. Sama menika jagongan. Lah
Ya. Rokok Wes. jagongan. Rokok jagongan disumat milih rakyat Mas. Lho. Ki. Ki. Rakyat iki tuh enak nggih, rakyat iki tuh. Aku seneng aku yang ngerokok. Mesti enek stikere HS. Matane. Kelapa. Iya, oke. Oke. Piye Mas perkembangannya? Sampun, alhamdulillah. Alhamdulillah. Serane jenengan pun wilayah Blitar, Nggih. Karsidenan, Jatim Nggih. sudah pelosok-pelosok digital. Tak omong nih Pak Ben mlebu. Oh iya. Pelosok-pelosok Tok sing mlebu tok lho temenan. Kosong ngomongnya pelosok digital. Lah niki Lah sampean kok ora kenal lagi. sampean pe delok YouTube. Ya ampun, roh Sapa? Mas Bar Ngondol. Lardo lo. Wah. Mas teh ngondoli ngopi karo dolan ngono. Lah iya. Kopi dolan. Lah biasanya kalau bulurah. Lah iki iki lurah. Ya ampun. Iki bulurah. Ya ampun ngapun lebu alah iki. Nyapa? Ora tak. Nyapo kok rumah. Odane yo ning sampingi lho kok iso. Sungkan aku arep bulurah iki. Bulurah. Niki ngeten. Niki kan Mumpung kowe ning kene. kumpul ten mriki kepanggih Mas Bardolo kalih bulurah. Badhe matur. Badhe matur Ingkang kaping pisan. Ingkang kaping pisan menika maca syahadat. Kaping pindho? Ya, kowe apa ngomong apa? Niki ngeten. Jenengan kan desa ning jenengan pelosok digital bijing pengen aja bersih desa. Nah, Nggih. Nah, aja bersih desa niki lakone nyun napa, Mbak? Loh, lah nanggap sapa? Sik to. Lah kok tekok lakon Kok lho, tekok eh. lakon? Sik to. iki hubungane apa nek? Nek bersih desa. Lah lakonmu seneng apa lakonmu? Lho kan kok ganggu. Apa hubungane? Mboten ngeten, mbok bilih jenengan niku gadah event kula mempunyai produk niki. HS. Dadi lek kowe enek event, kuwi HS iso ning kono, Pak. Oh iya. Saya ikut bersponsor. Berarti tunggal iki mang yo. Ya kabeh, iki sing kretek. Kretek. Iki sing filter, isi 12 lek kretek kan variane iki lho kene lho. Iki rolas iki purple slim. Kuwi ungu kuwi wae merah original. Oke. Berarti wis komplit yo. komplit lho. Napa lho jenengan daerah pundi daleme jenengan, Mas? Sendang Tulungagung. Jelas urung enek PS ning ngono. Urung. Turung. Dadi angkringan ning ngono warung-warung kan ono PS kabeh. Nah. Mosok Dadi cah nom-noman ki nongkrongi ben ora dolan ning ndi-ndi, ben maksudnya sing ora mengarah yang ke apa Mistis ya? Mistis, minum dan lain sebagainya. Lebih baik kita PS-an. PS-an. Game. Ngrafas utek wong aku saiki dolananku PUBG. Apa? PUBG sing ngepron lho. Pakji bakul mie pekok. Lah yo kuwi aku dolanan kuwi barang lagi, Pak. Ya ya ya. Dadi sampean saiki rene sampean rokok kuwi wis ditampa sampean. Sampean saiki kudune wong loro kuwi eto-etoke peranan. Oh iya iya. Jajal, cara syutinge sampean iki Syutingmu aku sing piye? menilai. Pokoknya ceritane kowe malah mbok colong Lah ngangge kula arep bar malah tak gowo. Iki lho, Iku Kak. Kowe bayar jajal syuting saiki. itu. Iki kowe syuting iki wong loro. Ceritane ngene, Pak. Kowe syuting iki kan ben gak ketemuan bojomu sing nomor loro. Siji loro. Siji loro. Lah kuwi kowe ceritane iki cara wongno anu lho, Pak. Sedeng. Tamu. Lah piye? Selingkuh lho. Selingkuh. Lah padha itu. Iya ya, maksudnya ngene lho. Ketemunan ning nggen iki ceritane iki peteng, Pak. Sepi. Sepi eneke kowe Sepi. kowe dadi kirek. Lah tuh Pak kok sudah kok gede barang. Suarane tok. Suarane tok. Heeh. Kok sampean ya lah, engko aku iso dodo sampean mudhun dari Gantara. Oh, gatot kocone. Aku apa? Iki lho, Pak. Iki kok Sik to iki apa dalang to, Cil? Alangi, Pak. piye tuh sampean Dalang Ora tau ro aku. ora tau ora sampean aku suluke blero. Si Goro ngono ya. Sigaro. Sik iki mung dadi kirek iki terus dadi apa iki? Lho, iki angin ya kowe. Angin. Angin. Oh sudah dadi angin iki. Loh, kene kulino lho, Pak. Kan suara dalang kuwi suara-suara apa iso? Gapura nih sapa sing kok enek? Ora usah Gak enek gapura. gapura. Iki nggon peteng-peteng iki. Ayo. Gambet-gambetan. Jadi ceritane ngono ya. Nah. Iki sing wedok ngekeki rokok, mari ngono. Kowe kan disir kene. Kowe kan moh, tapi kowe wedi apa ya gelem kaya ora. Nah, Asine ya gelem. Iki rada Aja disir gelem, Mas. Gelem. Lah iki bodho arep nendi? Aku minggir. Wah sepi ya. Oh, sepi, ceritane sepi. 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 Dikuku ta nek sepi. Cek to. Ayo. Yo. Terus. kamera rolling action. action. Pengen iki diweni Bardolo mesti seneng wonge. Oh,
Kiri sing banter lho, Mas. Kebanteran. Aku sing rasane. Oh, iki bedala teko. Ade sing delok. Wah. Raine sing lanang kok tletong ya. Ora ngono senapi. Iki lho bar gaya awakmu. Tapi sing Aku ceritane sing delok. Aku ndelok aku. sing wedok ayu. Cacake ndelok ning TV ngomongnya sapa wegel tenan. Iya, dadi kegowo. Delok malah luwih banter apa ngene sebenarnya. Dia lelek terus kat mang. Nah, ya. Kowe iki gak krungu kene. Ora krungu kene. Lah bantere umum kok Netizen aku Iya. netizen. Aku ki ndelok Sepi. Layar lebar. sepi. YouTube-mu. Heeh. Ayo, saiki ndelok pelosok digital. Oh iya iya. Klik tingtong. Aduh, kletong metu neh, kletong. Aku tekan nih. Iki to filme Pelosok Klaten iki. Enggak. Pelosok digital. Iki lho bar lho kok rokok enak iki. Apa lho, Bu? HS ki lho. Iki varian terbaru iki. Iya bener, iki lek masalah rokok ya rokok, tapi masalah sampean njak ketemuan ki bengi. Aku wis bojoku loro, iki mung wayah ning mae mbok enom. Sampean ki lek ndek karepan iki tindak aturan. Ujug iki yo teko ning omah ngono. Iku lek sampe konangan akhire prak yo malah cilaka. Ora apa-apa. Bojomu ki enggak ngerti pokok aja ngomong. Girek, bertolo girek. Kok kaya nek swara blok kira-kira ngono to. Rupane kok bakul tau tek. Tau tek nang yo an. Heeh. Oh iya. Saya di rumah saya apa nih ngono. Wis ngene lho sing penak. Awak iki ndang mulih lek ketemuan sesuk awan ngono biasanya aku ning nggone sampean. Aja terus bengi ngejak ngene iki. Alah wong lanang yo ngene iku lambe-lambe lamis. Lah gak apa-apa iki lho tak wae rokok iki lho. Tapi aja mung nek bojomu lho ya. Iya jane, tapi ngene lho. Lek masalah istana wargamu konangan ngeruwi lek sampean ki karo aku sing bojo piye jale lek umpama Kubur. angel ngene iki lho peran tak omong lek terus di guwongi karo kono dadi cara angel. Cara arepe mesra. Kayak kijing. Hei, selana kok kijing. Sewet ayu lah kok kijing. Bene mas sepi tak jarane. Heeh. Luar biasa tangan luar. Oh, jebol ngono ya? Heeh. Anu ekspresine emang kowe kalem ya, Pak? Kalem Mas yo bojomu loro iki disenengi wong kalem. Cocok emoh ning kono perane iki emoh. Oke. Berarti Soale bagus. Heeh, asline piye ya? Bardolo ki tobat. Lek asline iki karaktere mek njeladat ngerti njeladat ora. Iya. Nyeladati apa, Pak? Nyeladati piye? Pokoke gampang entup ngono apa nek wong. Oh, jane asline ya. Dadi wayah Tapi ki jaim. bukan jaim, asline iki pengen tobat tenan tapi panggah nguber iki sing bulurai. Oh sampe dadi pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Santri pekok. Kok kuwi? Oh enggak kuwi lagu. Nanti lo. Nyapor. Nanti lo. Saya nyantel. Nggonku ning kene. Oh iya. Ya wis nani. Oh Rene sampean perane iki mau apik, sampean tak wae ya dia. Apa kowe? Ya. Ini duitku wah. Ini duit utangan ndek ini. Oh enggak. Oh enggak dia bukulan. Oh Ora. Ini ya, Pak. Terima kasih saman wis nek podcast HS berani kita beda. Harapan buat dunia digital Ke di depan. masa depan. Harapannya sampean apa? Harapane yang paling utama sing jelas di dalam pelosok digital itu kan sudah ada beberapa orang yang bekerja di situ. Harapan saya sampai yang akan datang mungkin selamanya atau gimana, yang paling penting pelosok digital itu terus bisa berkarya, terus Amin. bisa terus mempekerjakan orang-orang di dalamnya. Harapan Bu Lurah, Iva, harapannya ke depan ingin apa yang belum tercapai? Bojo telu namanya. Kuwi peran. Oh iya. Beda. Harapan Iva. Harapan untuk saya atau untuk pelosok digital? Awakmu ki pelosok dikira wis iki. Oh, sudah. Awakmu khusus awakmu. Mendapat jodoh yang baik. Amin. Enek gelem kowe lemu, Ndi? tapi ngorok. Sopo? Iki Nah, kowe iki ngorokan. ya lah iki didelok bojone jane luar. Alah, ibu.
Masa ora lek turu. Wacil. Alah modelmu gelem mek. Lah ngapa kok aku? Dan ini nganu Pak Cil. Lah nyapa iki lho diterusne iki omongan iki. Ya iya tak terus nih. Tak terus nih lek ku ngorok. Iya. Ngene, ini sampean wis nakoki. Iya. Nah, saiki pesan dari Angkringan HS untuk pelosok digital gimana? Ya tetap harus berkarya, Hmm. jangan sampai putus asa. Meskipun sing nonton sithik yo tetap berkarya, sing nonton akeh yo tetap berkarya. Luar biasa. Saya lah sampean, Eh? Mas Cemplik, harapan sampean khusus digawe uripe sampean dhewe. Yo. Uripku ngene lho, Pak. Iya, piye? Rene iki calon bojo jeneng luar. Yo ora ketang sithik. Piye, Pak, mau digajul sementara. Labim. Karena teman kita, ada teman kita. Kita datangkan ke sini juga nggak apa-apa. Siapa? Siapa, Pak? Anton gitar. Nyapa tekan Anton. Itu enggak ada harapan sama sekali itu. Itu. Tapi ya ini untuk konco-konco yang Ya. ada di rumah, Rumah, ya, oke. yang nonton podcast pada hari ini. Jangan lupa untuk episode selanjutnya di Pelosok Digital ada Cak Percil Oke. dan Mas Bardolo dengan lakon Gatot Koco Gandrung. Gak usah nganggo kuwi. Gak kuwi lho. Gak Tem, usah. harapanmu Dem, harapanmu Harapan- khusus penonton-penonton. Harapan khusus penonton-penonton diambil sisi yang positif. Sisi. Benane. Lambene ngene iki. Mas. Mesti lambene ngene iki bocah iki. Wong arepe numpak eskavator. Cakep ini sak terus. Masalahnya untukku isih double. Alah bolak-balik untuk double. Lah mas aku ada untune ada tiba dhewe. Iya. Iki paringane njaluk apa piye? Ora. Pakai Harapan untuk semua penonton tetap berpikir positif, tetap ambil yang sisi positifnya, yang negatif untuk pembelajaran kita semua supaya hidup kita ke depannya semakin tertata, semakin membaik dan semakin barokah. Amin. Amin. Mas Anton, Amin. pergi, Mas. Mas Anton, Mas Anton. Pergi Mas. Ton, wih. Mas, pergi. Mas Anton, monggo pergi. Jalan pergi. Ya pergi Mas, betul loh, pergi. Tamu selanjutnya. Wah, luar biasa. Mas, pergi. Gua kena Mas. Gini dong. Gua kena. Nah, gini. Lah. Ini teman kita yang lagi berduka. Kok juga? Ya, yes. Kena. Ya, gini. Iki Kak Iva iki salaman. Ini lu gua kena, Ton. Lu gua. Ayo, muni. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo Muni. Ayo, wassalamualaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.